para buta saka tablosoken nang Suralaya ora narik demo kabeh buta lanang ora buta wedok lumaksana madita kita ayo buta ayo ora mung para prajurit Jawa ora mung prajurit buta para setan demit gundul pringis wewe abang wewe putih pocong tuyul kabeh do melu budal ayo budal so ayo budal ayo budal ayo ndak ketinggalan to budal
budal nang endi to Kang? Dereke gustine budal nang Umbang Jaya. Kok teko kono golek mangan ya Kang ya. Iya. Weteng kuluwe Kang. Iya. Kalau njaluk kopi ya Kang ya. Iya, iya. Weteng kuluwe. Lele pah panganan kuwi wak entah sing kumangan nang mburi omah le kumangan dadi seger sumya leli pangananku iwak Kang. Teko Umbang Jaya jadi tenang wengi kok enek wong liwat yang tur wong wedok sisan arep tak saut tak gawa delik tak pangan saka bangkean ndang engko teko Umbang Jaya nek wong liwat dhewe yang tengah bengi wong wedok sisan arep tak saut tak gawa delik tak pangan tak ditili saka udel mengisor. Daerah istimewa Kang. iya Ayo gen budal Kang ayo. ayo aja kesuwen ne ratu gustine Ayo gen ditolke. iya sapi lima apa Aku elu Kang golek duit Kang. iya tunggu lo budal Budal Kang ayo golek duit Kang. sapi telur Ya ampun, ya ampun. Tekan Umbang Jaya tenan aku bengi iki. ya bareng aku tekan lapangan Umbang Jaya aku mudeng saka montor ya ampun wong lanang-lanang panitia Umbang Jaya padha ndeloke aku matane padha ijo mesti kabeh padha batin kabeh padha heran-heran dikira nek setan demit ki mesti elek aja kleru tampa Mas setan demit ki ra kudu elek setan ayu sing model kaya aku iki sing bakal dadi alat perusak rumah tangga model kaya aku mesti lho wong wedok-wedok arah padha sirik cakal cantik setan model kaya aku iki sing bakal bubrake wong omah-omah alias pelakor
ngambil ijo bejane sing duwe bojo ning aja mung siji lek iso ya 3, 4, 5 gak apa-apa Mas. Ayo kawan padha nyedak ngene lho. Padha nyedak kek nawar-nawar piro ngene lho. Arep rega pertamax mundak. Rega plastik mundak. Rega sakabeh rega mundak. Regaku mangga tak dunke 20.000 sak bentale sak kasure biyen ra apa-apa. Nang tengah-tengah lapangan yo gelem. Nang tengah-tengah sawah ya gelem engko nang jurus mano ancel geleng Mas. Mas Tanjung Merah kapale kabeh Lho binara kamare resik kosong gila. Ayo teman kok pada menengi ngapa tak? Tidak beli kucing dalam karung, luar dalam kode. Ra percaya bukannya sih Mas. Podo abangnya podo semerbake lho. Mas. Kok podo meneng kok? Apa wong lanang-lanang nang Mumbang Jaya iki padha wedi karo sing wedok menapa piye ya? Kacangan. Ya ampun tiwas dandan ayune kaya ngene, tiwas wangi kok ora ana sing nawar. Gek kemringet kaya ngene ya ampun, ya ampun. Tinimbang mengko kapok tak buka sisan biyen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku pocong sing tunggu lapangan Mumbang Jaya. Aku kancane Pak Lurah. Begini Pak Lurah sak pamonge sak warga masyarakat Mumbang Jaya nganake syukuran ulang tahun desa bersih desa. Nanggap wayang aku seneng banget. Mula tak dongak-dongakne Pak Lurah sak pamong sak wargane diparingi panjang umure, sehat awake, murah rezekine, tau ngarep wayangan meneh. Dalange aja ganti-ganti Pak Lurah iki wae. Begitu sing gelem nonton wayang utuh nganti teko iso tak dongak-dongakne rezekine berkah barokah. Sing petani yo tanduran ijo royo-royo, sing berdagang yo batine tikel-tikel. Ning titen ono janji kok mengko tengah wengi kok do bali, tak pesteke tak cegat ning dalan. Meneh-meneh wong wedok-wedok kuwi lek nanti kok engko tengah wengi do bali tak donga-dongane meteng bareng-bareng ben mumet bidang.
tak tonton dengan gedung tak Sinden gojok nyawa sinden pepet aku setan molor aku setan modot biyen jaman uripku aku sregep golek utangan ning nek kon nyaur aku mesti ndelik mula sing isih urip sing duwe utang tak dongak-dongakne ndang lunas kira kaya aku setan molor adulik Kuraya. Siapa